L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dint Suriname. Kanggo jumenengake fase telu proyek kelas visel tini telesur, ona ini keri iku wis kaleksanan. Ono ing tanggal 7 Oktober sing wis kepungkur, sing jumenengake proyek iki ono ing Paradise Nikeri, wiwit kanggo sak negara kantungan sambungan tembako dikanti karo kelas visel. Pemerintah sing tadi peparengan telesur, maringi palila kanggo investasi iki kanggo kesejahteraan masyarakat. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki anggone matur marang top pemerintah mutusake kanggo maringi prioritas marang krom dan rechten vraagstuk para penduduk ana ing tlatah Kidulam. Pemerintah bakal ngleksanani pitakonan iki bakal sanjurane sesasi ana ing agenda parlemen ko bakal dimenehi pelaporan. Sak donya saben taun ana tanggal 10 Oktober Internasionale Dag voor de Mentale Gezondheid bakal dihormati. Tujuan iki kanggo kesadaran ngetekake kesehatan spiritual. Ana ing Suriname Stichting Pratiës Mentale Sorg Nikeri, salah sawijining organisasi maringi bantu kanggo kesehatan mental. Kanggo acara iki Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki diaturi. L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dint Suriname.